hadirat Bapak Ibu undangan ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kula saha panjenengan sedaya dereaken syukur wonten ngarsa dalam Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dening napa Gusti Allah Subhanahu wa taala paring pinten-pinten nikmat, rahmat, sotaufik lan hidayah pun dumateng kula saha panjenengan sedaya. Wabil khusus datang keluarga Bapak Artono kelak Ibu sehingga pekdal siang punika kula saged makempal wonten majatul ilmi walimatul urus. Mugi-mugi kerawan kula saha panjenengan sedaya berkat doa kula saha panjenengan sedaya pengantin kekalih punika ditantosaken dening Gusti Allah pasangan yang hidupnya selalu berbahagia, keturunannya berkah, kedua anaknya mungkin anak soleh dan solika, selalu berbakti kepada kedua orang tuanya, kepada agamanya dan nusa dan bangsanya. Amin ya rabbal alamin.